suci. Kang Mahulasa nasi nyonuni kang magumu kia angsal pitulung mugia angsal keselamatan saking keras rencang sedaya nyuwun estu ingkang pengestu nyuwun doa ingkang senyata. Sedaya seni sandiwara Dharma Saputra kang dipimpin Ibu Ajen Nawarti sekretaris Mas Sanggara pelindungi Bapak PM Karnoto alamat Desa King Prumbon Kecamatan Kabupaten Indramayu. Nyuwun agung pangapunten, nyuwun jembar pangapura, panitia muda. Pilih wonten keluputan, pilih wonten kesawonan, pilih wonten kesawonan. Seniwati nunggal ibu desni kang wajib dipuji-puji, kang wajib dipuji-puji, kang wajib dipusti-pusti, kang wajib di hati-hati. Warisan si nenek moyang. Seni mung seni turunan warisan si nenek moyang. Saumur beli bakal lali, saumur tanpa sirna selawase. Ora bakal sirna selawase. Kang wajib dipuji-puji, kang wajib dihati-hati. Kang wajib dipusti-pusti. Desa bangun dua kelangenan. Sandiwara apa sih, Pak? Sandiwara sang legendaris arane Kinang Dharma Saputra. Iya, sing desa ndi? Sing desa Prumbon. Kecamatan. Kecamatan Indramayu. Kabupaten. Indramayu. Provinsi. Provinsi Jawa Barat. Wah, sandiwara kin jareku akeh ketua. Ya akeh iki ne mana. Anak pira? Anak telu. Siji. Sijine. Ibu Haji Ertawati. Keloro. Kelorone Bos Anggara Mega Yuda. Sing katelune. Katelune Bos Rio Armiko. Ake temen ketuane. Ah ya ake ning Pak.
Laman telepon kudu pay beli. Ah, ya barak kabai mana sih? Ayo gage gende. Ayo gami, mang gami. Orlipun ke kayak lemes. Lagu Segengrawu Mas Gatot Reog. Sering panitia muda Aawulan Minangkane panitia buyut Bilal dewek Bapak Jokowi mi buat nonton sing di jaluk sampun ali selawase sareng bos sayur kedik bos sayur ajawan ajawan minangkane panitia buyut ajal di selawase panitia buyut Bilal dewek senajan dilari-lari di biselali ngantuk sareng mama warsono bos petualam sing kedoya papaya dia diayu papaya dia diayu menangkane wong bojong wetan dewek sereng aceput kedik aceput cepet minangka sing kreo dewek sering auli sayang kreo kedik senajan dilali-lali bibi selali dilali purang gerak lipur tanpa lawas tanpa kelingan aulangan panitia muda buyut Bilal dewek jangkrik dam yene manajak kepalang yene manajak tanggung-tanggung sering papa sisil asurya ketika asurya sering papai akhirnya kedik papai sering kedik kemana-mana wong seduran pancenara tiga selawase papai sering balung balik trika santoleng galar najan adok kaya katon ning bayangan mas gatot kreo minangkani sedur sing kreo dewek imani wong seduluran pancen ora teka selawase sereng ngajudin wong bongas penanggul papae sapa mamae lala wong simpar senajan dilali-lali bibi selali dilipur ora kelipur tanpa lawas tanpa kelingan aawulangan asuryangan minangkane panitia muda dewek sereng bos sayure kedik bos sayur Tanggerange kedik alon-alon keranginan bagin alon asraja kedinginan aawulangan asraja kedinginan ngalon-alon keranginan bagian alon asraja kedinginan mas gatot nangkane sedulur kreo dewe sering papa dediaya papa yang sisil wong langgen dewek sing di jaluk ajalali selawase mantan panitia papa yang sisil papa rega mantan panitia buyut langgen sereng kacung Wisnu, mamai Wisnu, ketik mamai Wisnu. Mantan tuan rumah wong kulak dewek. Sing dijaluk kacelali selawase. Mamai Wisnu anu saya. Sing dijaluk kacelali selawase. Senajan dilali-lali pipi selali. Dilipur yang gerak kelipur tanpa lawas tanpa keringan aulis sayang sing kreo ngetrekan matur kesunes sangat aulis sayang kreo aangulis sayang kreo aangulis sayang kreo aacepot minangkani wong sing paling emang wong sing paling sabar dewe aa cepot mas gatot sedulur sing kreo anu sayang wong sing paling iman sayang selawase
kinang Mas Gatot sedulur sing kreo Mas Gatot sedulur sing kreo Mas Gatot emanan sayang Kentun kang ditembangi Mas Gatot menangkan sedulur sing kreo dhewek kang ngormati Kang ngormati acepot wong sing paling sabar dhewek Kang bayari aulis sayang sing kreo aulis sayang saking kreo Mas Gatot sedulur sing kreo A'a cepot menangkan kang hormati A'a cepot wong sing paling sabar dewe Jarek ku sayang yen eman katone mani A'a cepot wong sing paling sabar dewe A'a ulis sayang kreo senajan dilali-lali bisa lali dilali purora kelipur tanpa lawas tanpa kelingan Jam siji bengi wong wis turu lali mari kula pikiran baik aduh angel bos muda jodoh nenda di siji seneng ingati senajan kelanti minggu buktua kula nerima kula asuh Senang ingati senajan kelanti Minggu buktua kula nerima kula suka Soal ar talang benda nomor dua wong loro suka terima jam siji bengi wong wis
hubungan kita wong loro. Aduh angel digawat turune yen dadi siji senengi ati senajan klanti minggu kuk tua kula nerima kula suka yen dadi siji senengi ati senajan klanti minggu kuk tua kula nerima kula suka soal arep talan benda nomor dua sing penting kula wong loro suka terima siji bengi wong wis tulang cepot wong sing paling sabar kauli sayang kreo tunggak catrin pesarian nyadanya sing kaya ngapa ketenger mangsa wurungan ketenger mangsa wurungan ketenger mangsa wurungan ketiri mangsa wancing najan gilali-lali seduluran pancen ora tega senawase sekarang kiri gambar waktu welan pisang kaya kaca welan pisang kaya kaca Mas Gatot Mas Gatot sedulur sing rio welan kaya kaca acepot wong sing paling sabar dewe minang penekang hormati na cepot dewe jareku emang jareku sayang emang sayang selawase